Nah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik lagi di channelku lagi iso konten iki. Hari ini repot ya. Podcast tanya-tanya keluar gebeng sopra we. Kowe wis sing ngetak apa aku sing ngakoni. Wes jadi kan podcaster. Kita mau podcast. Ya, oke, kita mau podcast dadakan hari ini. Kita bertemu mereka. Anu, jenengmu dari 4 Kuskus. Tim Kuskus. Tapi kok jalan kandang. Tim Kuskus dulu ada Nopi, Didi Gembeng, Top Haveno karo Darpong. Dari keempatnya ini 3 orang yang sudah berhasil memfotokopi dirinya. Ngerti Mas Teh? ya ro. Jadi lanang, Samson, lanang Jendra, wedok. Mas Batopa bariki anake wedok. Lanang wedok, Batopa. Wedok wong oleh rondo kok. Hah? Tenang lagi. Langsung oleh gawan. Oleh kawan. Barabi wi langsung seragam. Oke. Omongan ulum. Jadi kita mau tanya-tanya tentang mereka sebenarnya kan sebagai ini ya bapak-bapak muda, New apa? new father, New father. with new mom, kehidupan baru. Jadi mau tanya-tanya tentang mereka. Jadi Gak sebelum tanya aku takok sih. Iya. Kira petung kucing. Anu Saya nganggo tiket piro nih talok? Pep. 5 Gak gelem paling ngono. semayang ambek Febri iki lho. Febri cuik malah ngajak adu pendat, Darpong gak gelem mundur. saya aku iki Ya, sebelum terus. aku takok sih. Oke. Awakmu apa jenenge? Tempotan piro? Arep ngomong ngono. Piye? Awakmu krim malamnya nganggo apa? Aku kirim malam untuk saat ini menggunakan bedak tabur pipa. Hirosin udah gatel lho. Hirosin tidak gatel. Ya apa? Kok ngono pertanyaannya apa? Tarah ya wis hampir mendekati 50 lho. Gak jare Andi jare lesem TV nek ning ndi lho. Nang kene niki wi gak lesem TV ndik kuwi. Apa? Jeneng kulit ya Doran. Tapi Uce kelahiran berapa? Aparta kok bentar. 78. Kowe merawat gigi cek anggap merang. Aku gak ngemprah iki gawe boto bang saiki. Boto. Berarti saumurane Pakku Berarti berarti. terkuku. Iki lho malah gendeng dhewe kameramene. Iya. Berarti umure padha karo pakane dhewe. Iya Ben, jadi Iya. gembeng siapa Andi iki ae. Iya, ya sembarang wis. Wes ngene. Sebagai seorang rasanya saiki dadi ayah. Menak. Mana? Ngapa kok gak biyen ngono? Mungkin belum waktunya cuy. Ngono. Saiki dadi ayah menak duwe anak. Ning iki ngudang anak. Anake turu kita ngudang bojone. Ngono ya. Iki kehidupan sempurna Apa belum. ngudang? Ngudang. Numpake apa ngudang? Ngudang. Yo ngudang yo numpai Ya kok. ngudang ya dikudang. Wajibane. Lu wis ana perjanjian kok. Bojomu nek turu gocakan personel ora. Aku ngono ya. Iku pasti kuwi. Nek ceklek-lek. Tapi akeh Wis enek bag, wis enek gang-gangane Jendra. ini banyak perubahan ya, Bang, dalam kehidupan. Dia kirim kalau dilihat ya tau, dia apa pak? Dia kirim foto kayak gue tau, ya aku tak bales, aku lo tuh bojoku dikepat. Tangan iku surang deh. Aku ngono kok tak apa kok sekali dilihat ya bojoku. Andi lo ngirimi anu karo bojone. Baru blar tak bales. Aku arep gocek kowe kok aku mbok kipatno aku ngono. Jadi ini asik ya untuk kehidupan menurutku saiki sempurna ya. Asik. Yo tantangannya kita harus mencari uang. Lho iki wajib. Kewajiban. Ya Saurunge. maksudnya tantangan karo kewajiban macam menantang. Menantang kudu saiki Tapi enak fokus gak wetangi turun iso aku jadi itu gak ya? gak tangi turun mesti nguyuh aku. Nguyuh ya? Gak iso mikir. Gak ngadet. Yo iki mesti. Ya iya. Kuwi mesti nguyuh Tapi- sih. Bar kuwi lega lagi mikirin apa iki. Maksudnya dalam artian hidup itu rada terarah. Alhamdulillah. Ngono ya. Alhamdulillah. Undangannya caca sing dari Solo Rabi. Tapi menurutmu kowe rabimu sak ini menurutmu telat apa wis pas? Yo pas lah. Pas ya. Ora terlalu kesuwen, Yo. ora terlalu Nek menurutku pas. usia ya. Umur piro kowe dhewe iki? Mau umurku terus siji apa 30? Gak pas rabi kae kok. 28. Berarti padha aku 28. Aku yo 28. Berarti kowe cek lagi piro, Bro? 23. 5 tahun kas. Rasa Umurmu 23? Yo. Kowe aja. Pas poel. Pas poel. Iki Wah, si tau. Pas poel. Poel telu wae. Poel tuh luang lah.
Wedi kuwi karo kowe tawakno lek sakon. Kowe korban delik wae. Kekoan ora le ngono. Jadi ngono. Jadi kan terjunnya beda-beda. Kelahiran berapa Mas? 2002. 2002. 2002 padahal wis dolan ndi? 2002 aku wis kelingan. Pokoke wis ngerti, aku wis urip pasti aku wis ngerti Ya, aku ya. wis nyapu ngerti. Mulai tahun 2000 Gus Dur aku wis terekam ning Kayak ngene. anget Mas. Anaknya anget ya? Aku. Iya. Ya saprol yo, dukun kok. Ini tangan. Akhirnya apa ya? Banana. Coba banana. Banana aku pisang kok. Banana latte. Wis teko. Jadi ngene iki ceritane iki mangkon gede podcast dadelan. Saiki kok kita akan menanyai tentang Andi. Iki apa kita? Iki Podcast gak apa-apa, menawa nek sing ngundang nek tuku susu ya, Bang. Anakku wis gak ngombe susu. Jajan. kayak malah membengkak to, Pak. Gak lagi. Melon enak. Lek, Iya melon melon. murah nggak yo minumnya? Melonnya nggak ada. Melone gak Ya kayak gak notan ya. pesennya melon jelly kok. Murah ya? Minumnya tadi melonnya ada nggak? Pesennya apa tadi? Gak apa-apa ya, Ki, wis. Wis pasak ya. Banana satu, banana butter satu, banana latte satu, banana latte satu, strawberry jelly satu, sama banana satu. Melon satu. Ini gak apa-apa beda apa? Strawberry jelly. Siapa yang jelas apa? Kok iso? Ya ki berarti Pesene teh hangat. banget aku. Teh hangat. Tapi pas toh. Anu diomongno to, ki aku gak dirokok jelek cocok. Beng, anu Beng, menurutmu Lokasine omongin sih to kene-kene. ini lokasinya di Nganjuk, Dolan, Waru Bro. Jayeng, dolan. Iki mana apa? Naruh apa Beng? Menepati janji aku setahun arep moro gak. Alah, Yo. gede ayar genmu. Saya kira soalnya mungkin ini Beng. Nah, menurut Andi sampai setahun gak iso mungkin kan dengan iki petang, ngijian, Yo bareng karo garap sawah. garap sawah. Bareng iki anake lairan. Iki ngomong komar. Tak nek gampang jadi ngomong komar. Iku ndak wis to ngomong komar. Lah ngomong komar isuk awan sore sampai petuk isuk nae lho. Nek iki teko caloro ki langsung. Maksudnya harus yang paling menurutmu paling merupakan perubahan drastis yang menurutmu apa? Terpo. Setelah rabi. Nyake. Kowe apa? Perubahan drastis yang menurutmu yang kehidupan pribadi. Malih dadi kaya komar, komane Apa luwih kontrol yen was-wasan melek busane saiki. Yo lebih terstruktur anu apa kegiatane yo gak enak. Gak biyen kan bebas to arep ndi kerja saiki yo belajar tanggung jawab apa dolan gak sapenake dhewe terus enak wayah juga. Nah, biyen kan dompet kan jenenge apa gedak Beng. Jenenge ngene gak gagal itu kok Beng. Saiki ngene terus ya, lempet ya saiki. Belajar cepil juga. Ya berarti. Ya memang ya ngono dalam artian harus ada sing mbok prioritasno to. gak iso nek dipadakno ya. Yo gak iso. Lah iki biyen lho, zaman bujange kok iki duit-duit aku dirutek. Nah. Wis ora duit-duit ya wis ngere. Saiki beda lho Nah iki kan. mikir untuk jangka panjang. Biar emang anu apa? Itu. Wis aku ora duit tinggal nang omah. Sama duit kudu teh. Iki Sampai saiki nih. masa ada cek pancet. Bos. Cek pancet berarti. Yo wis mesti Gak tak. bisa ngerem. Tapi kudune ngono Bang. Anggak sih nomor 1 ya. Soalnya sampai saiki sing anggak no omongan terus dijek naik tanggung dhewe. Si ada. Terus lha jaremu omongan sing dinangit. Koret. Malah nyebut merek. Tapi sing jelas perubahan sing dirasakan Andi iya. Jelas jadi nek dianggap Yen kan nggo koncone to. jadi bukan Yo, terpaksa, bukan sambil- terpaksa kok terpaksa anu belajar sendiri gak terpaksa karena memang harus memanage ekonomi. Iya kabeh ngomong kuwi aja koyo biyen. Iya. Soalnya ya rek masane gak enek kuwi wong-wong sing ditulung ya urung tentu. Iya. Ngono lho, dadi kudu iso nata iki sing kira-kira jajan tetap tapi prioritas. Memang berat ya Dik, tapi kan saiki. Yo, ya memang harus berubah melepas toko biasa adi los-losan. Ayo ngono to. Koneh kedepane kan kebutuhannya saya akeh kaya anak wedok. Sok ben mantu barang kowe piye? Eh? Mantu barang lho. Suwi ya. Mantu rasa mbok pikir. Tapi- waduh.
Oh iya, kok iso mantu. Nek gembeng dot kan nyunatno gembeng. Yo lanange yo. Lanang. Nek wedok kan yo. Tapi nek lanang kan gak perlu, Ce. Mantu iki gak berarti mantu. Beda di ini karo kono beda. Kene iki nyunatno gak nek. Karek. Jagongan nyunatno jarang. Gak beda koyo ngene dhewe. Nek telagan kok nyunatno ngono dirame-rame. Tapi mbeng saiki wong duwe gawe. Nek we angen-angen kok dadi saiki kleru. Gak iso sengko ngono. Kowe nek niat wis dadi syukuran wis. Nek rugine yo rasa mbok pikir, wis tak mbok niati. Ora usah maksa barang. Nek saiki Gak kan aku gak mikir bati. Aku rabi ke to. Kan enek kok. Nol rupiah. Rp0 rapi. Rupiah. Pokoke kaya umpama rabi gak oleh duit, terop itu aku wis membayar kanggo apa gak ngerti aku. Lho sumpah demi Allah. Tak karo bojoku ya, Maya. Apa 100 Rabi ra kena. Lah lho. Kok ora gak? Ngono kuwi aja kok omongno wong 100, malah akeh sing gak wani nabi lho. Oh Yo iya mikir paling ngono iku piye malah repotno waktu wae ngomong. Ngomong ngene iki malah sing ngene iki alah cah koncen sing gak ketonggon. Ngene dhewe kok akeh sing rabi soalé. Tapi kan rabi kan tergantung memang to. Apane? Yo maksudnya pestane kaya apa? Yo, Semampunya. Semampune. Sebenarnya wi cuma ya kabeh Kepuasan hati toh? Kepuasan hati. Nek zaman saiki we rabi nanggap tip Allah ra nek semoro. Nanggap tip. Tanggal badu ati tip kok. Lah iya, Blum Allah Wes. ra nek moro. Tapi gak usah sama mama kan malah saya berpikir mas. Mending rapine biasa-biasain. Lah wi lho. Aja terlalu mewah. Ya ora mantan sih. ya. Betul. Betul. Perubahan kuwi kok tak omongin karena kamu menjadi seorang laki-laki beneran ketika kamu sudah berumah tangga. Bare Wes. rabi malah sing akeh. Nah, Yo bar rabi malah Tenan. kebutuhan luwih akeh. itulah kamu yang akan menjadi dewasa ini nek wis rabi. Nek uga rabi alah turumu jam 4 isuk ya ora enek sing gawe los ra mikir. Yang ngene iki belajar mikir. Apa yo untukku nek bengi piye. Tapi umumnya wong lanang iki kabeh ngono lho, Bos. Masya bujang iki yo. Mulya benduren iki goneng to. Tapi tapi itu suatu saat ngene, Bang. Kok nek wis kaya Andi barang kok ya. Amun itu ketika kowe wis anak iki usia di atas Arokan ya, 5 Cing, ya? tahun. Di atas 5 tahun Mikir mengko apa? wis sesuk wong wedok sesuk kendu. Maksudnya kendo yo apa Kendu nek kucing. kontrol ya, kendu kontrol. Oh, itu sesuk kendo sih. Maksudnya gak kendu. Ora kendu yang ini. Lho, piye? Kowe tujuanmu mesti kok kendu sifat nek biasa jenenge mantan anyar biasa ada wong aja. Siset. Sisa. Heeh. Masalah di biasa. Motor saya itu Seledot. aku biasa ngono. Jam 10 nggak boleh. Tapi saya wis duwe anak yo gede wis gak mikir, saya kira wis malah los dewi. Akhirnya kalau itu bisa menyesuaikan dulu, akhirnya itu saat ya mau. Tapi yang jelas ketika wis balik, nah ngono iki pesen iku ojo koyo nglakoni koyo pas kowe bujang, tetep butuh kontrol. Ya metu biasa. Bersosialisasi lah di sebenarnya orang metal. Tapi aku ki untuk sementara metu angel po. Ya mergo saiki anakmu jadi Awan sistem pekerjaan. Tadi, Eh. tadi kene apa kono? Ngono ya ora apa-apa. akhirnya kesel. Bengi yo wayah mito. Ya. Yo padha ae aku biyen yo ngono nek pas anak cilik ya gak metu. Metu ya nek aku ngopi tok, bar ngopi mulai. Pakai men porsine. Murah men, Mas. Iki sing ben aku duduh iki. Yo. Mana kurang banyune jeding. Ini nek. Wayah sebentar ya, Kak. Oh, kowe Gum. Oh yo, Banyu udan, nih. Banyu udan, Mas. Banyu ngudui malah apik. Iya. ya? Bagus. Anu, kentang. Jadi ngono kuwi slow ya kok kowe. Slow. Bojoku saiki ya wis gak kok biyen-biyen lagi metu jaga mantor di telepon saiki wis. Mergo wis enak sing diiki nek hiburane. Iku nek wis anakmu wis mulai Malah paling berangkat. serat digoleki Bu. Berangkat mlaku iku wis gak mulai paling gak salah, sing penting iki. Lah, anu Saya sih. iki. Sih, lha Kayak aku. nek saiki nek metu bojomu piye? Aku ora butuhi yo. Penting ning mana nek motor. Sing digoleki iki gak aku mbeng nek metu iki, montore nang omah ora. Tenan dah aku metu gene Andi. Montore nggo ngaji ya digoleki motor aku. Gletakno. Halah. Wes ngono iku sesuai ngono tapi ya wis enggak padi. Tapi cintane gak kendo ya. ya Nek di atas ranjang cek ping pira? wis tergantung. Nguyuh digocekno kok. Wis saiki. Tapi umur 50 isih kenceng yo. Kenceng to. Lah olahraga dhewe apa? Vitalitas padakno kanca kowe. Gimana wis kendu? Lah kuwi mbok setrome nyapa to ya? Kuwi tenan ora to, Di?
Yes. Enggak usah ada yang terang. Bentar ya. Nyapa ya kendu. Mau mungkin dejek nom-nom kayak kendu. Sak perbulan sapa ae? Ora iki kenceng iki ketok strom iki. Oh, ngane lho. Sik sing konten. Wis ki Sik konten urung to. Mangane konten to. dowo lho iki. Malah Oh, shit, mangan. Mosok kendu strom. Kowe bojomu anakmu kok tekno bengi tetep martomu kok. Marang-tua to. Lha mergo nyapo? Mosok polane turu bare cek ngolak malih iki. Lah pesen Pak lambene elek. Cendra yang ngono lho. Jadi begini nih DJ. Ngono kuwi harus mbok program, Pong. Nang utek kuwi. Kowe nek tak kok bojoku ya, aku nek turu padhep ngenengan ngene ya. Kuwi kok sampe isuk ya ngono aku. Ora iso dia. Wong iki beda-beda. Kontrol nang Wong utek. keturu jigang iso lho dihitung. Lah iki kuwi kontrol. Ngarepmu lho kene nindi anake. Tapi yo meneng anakku. Tapi anak rene. Besok Anakku bang saiki ya turu to. Jendrane tengah, aku kene, bojoku kene. Mau jendra kan numpak gegerku kene. Belu kene kene emoh ning anu. Mau ning tengah aja. Tengah emoh saya. Arepe ya bendang dadine. Pengen. Oh, iya. Tekono tanggi man. Tekono bojoku mong tak duwe sama anakmu mau. Gak nyauri mau. Tak tawani pengen ngene iki ora gak nyauri kok jendra biasane mau. berarti cek mikir, enggak jenderal regane rada loro cek ani iki mah. Iya. Fisiknya jagung anu. Gak kecatet memang pesen. Ya pesen kok di dulu ya kok. Ketoke anu enggak. Jenderal kan awake cek gak patek enak, dadi ditakoki njaluk adik cek ngomong ora cek anu. Bukane ora. Masih membutuhkan kasih sayang. Tapi kudune aja sik mbek. Ojo. Anakku jarak 10 tahun mbek. 10 tahun. Heeh. Tapi nek adik kadone gak enak lho, Ci. Yo memang tapi kan rezekine sing nek ngekeki lho. Ade berusaha terus nek dikeki kan tetep Tapi yo enak program ra dhisik. ora Ngempet ngono ora? natural wae. Natural wae. Tapi mbiyen memang harus selepas mbiyen tak gawe minimal 5 tahun selisih. Oh, minimal. Ben menak. 5 tahun. Minimal paling Mau 3 tahun yo bongko to. Yo. ketegaan mati takarya Soale saiki ngene, Bro, saiki kayak ekonomi iki saiki Nah. golek ongel. Duit iki nek ngarane Indonesia sedang inflasi tenanan. Dadi duit 100 wis lalalah. Mbok go tuku iki kayak entek. Beda 5 tahun kepungkur. 100 sih lho. Omah kek klimpeng urung teko kene. Urung teko. Kuwi lagi metu kok nggone Kok gang entek. padibris. Terus entek wisan. Saiki ngono. Dadi Pedibris. padibris. Kuwi lho. Entek saiki wisan. Padibris. Buat dia lho. Kuwi lho, kuwi wis entek bang ya. Entek, wis. Andani. Apa di? Dadi ngono dadi tenan saiki ya. Kanggo berarti pesen kanggo sing gum rabi-rabi, Bang. Ya tapi nek sak sapra iku dene wis mikir kok, mikir rapi. Iki mikir tok kok urung. Lagi Burung mikir tok, kok. sik to. Iki uga usah nek sapro jek ado. Sidik mesti enek, mosok gak enek. Sing wis liyane nganggo cap-cap liyane. Kaya saiki kancamu sitok Rian Piti saiki ya wis jarine Derpong di video call nang jero kamar terus ngelus-ngelus bojomu ya mbok tiru piye, Bang? Tapi mujek yo nelongso lho, Ci. Koncone sak sing rabi wis nelongso deh. Mujek. Heeh. Tapi ya piye wong mujek ya Mujek ibarat baleng bareng apa tak murane rong rabi ya wong wis pengen rabi. Lah mujek Mujek ger pengen tak tapi. pengen tok. pengen tok Batin, on Bu. batin. Dia gem urung ngrasakno tenan masa ketika yo nek pas dalah kaya Derpong ya. Heeh. Derpong tak akoni salut aku apa? Metu memutuskan dhek rabi blang. Bener konten kreator. Nyemplung nang sawah juga tanggung-tanggung dhek. Lep. Yo. Soalnya nek nanggung-nanggung yo ora dadi Ora mikir aku wis gak wis ora mikir penampilan ora ngurus. Tetep sing penting aku hasil enggak anak bojoku. Gembeng rabi jebret aku gawe. So ora mikir konten. Caca kan kadang ana sing bagian bingung. Kan ngono. Jadi semangat. Karena artian aku cul rabi wis langsung tanggung jawab. No, kadang kan oke to. Ya rabi berapa ya? Rabi terus modele rabi.
nyemantai gitu toh. Akeh. Tapi yang masa enak sing rabi nyemantai ngono. enak. Berapi nyantai kok sapa ki, Pong? Enak. Yo uce Kan to. ngomongane lho. Ya soalnya anak pegawai negeri lho, Bos. Nyantai. Berapi nyantai lho, Pong. Kok iso. Pegawai negeri ki bedane terus bayaran kayak aku kabeh apa piye lah, Bro? Masih pegawai negeri Pak Ane. Masih pegawai negeri ki pakane yo, ambane. Ku yo. Tapi tetep yo gak biyen no. Tapi enak perubahan ya, Cek ya. Dari Apa? masa bujamu nang Rapi, Yo aduh. Aduh. Kan biyen reporter ki. reporter. Akhirnya jadi supporter palingan. Kowe iso reporter piye, Cek? Dhisik. Wah, iya sangar iki. Ya aku ngomongnya kan gawe gaya piye beng biyen. Oh iya, kayak gini deh ya. Saiki angel. Rambutnya wabang kok jaran lho. Ya lho. Reporter bal-balan kayak masih bersama ngono. Iki kuahe dari Japan. Takok gembeng iki piye? Karena kon numplek. Lah. Nah, Wes, samane, Bro. Wes mamanon wes, terima kasih sudah menonton vlogku bersama Didi Gembeng, Andi, Sapro, Rosi dan juga wes pokoknya sehat-sehat semuanya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.